Ada tasnya ngono ne. Canda yo yo. Dur nembak kon gak beket. HP iki gak beket. Kak. Aman ya. Iki. Gak mate nembak cahaya ini. Ora pati ya. Ya pokoknya aman lho. Cara ngene gak. Oh, bos sampean kunci so. Iya. Wah.
tanpa pecah mak HP iki malah. Nang HP ku sitae pecah. Sing larang mah iki malah gak. Terus amin iki mantap. Mbak ora tok mbak ora wani HP iki. Apa iku? IP. Mbak ora nek HP noe. Mbak ora rene ora ngaruh lho. Iya, HP iku. Apa? HP ne? iPhone. Piro sing? iPhone 13. Alah. Sing second apa ya no? Gak nyandin. Piro? Cek. Anyare kan sekitar 12. Tapi saya kena itu. Ya aku lapen golek sing ngene iku lho. Saya kena kan. Apa sebutnya iBox? Saya kena. Percaya nek iPhone? Jos Apa tuh lho? gambare. Ya mau pas ning lapan mau lho, aku nembak rono. HP ku putene ku. Peteng. Tak kunci rene sesret karo ne powat kepadan. HP ku. Ayo. Ah lempok iki. Aja bengnah wis sore. Aja capek karo. Lah iya. Sakno. Yuk. Yuk. Elon. Sik, medik sik. Aja. Kira nomor pasir. Masare piye iki kan? Paling ngono kan. Jujur aku mangan bulan kamu ketemu benan tok sini. Masare piye, Kang? Piye? Mau yo bos ndi? Wes iki omahku kabeh iki Cang Awen. Tenan. Iki omahku kabeh Cang Awen omahku kabeh. Ora sing ngaru-ngaru ning kene omahku kabeh iki. Pokoke nang dipangan ora nang njaluk ngene lho. Iki apik dhewe. Masuk. Lah ngene iki nek ditumplek apa ngusul